Wilujeng Mbak Chandra. Wilujeng Pak Dalan. Selamat pagi. Selamat pagi. Mboten ngantuk ta? Turu. Ampun nganti ngantuk iki keparang mriksane wis semangate luar biasa kok lho. Pancen nyambut gawe iki nek sing mriksani isih betah ngono kuwi seneng kok, Mbak. Nggih. Ah iya. Sih kathah. Saking seneng-senengku sesuk tak bubarke jam 6:30. Mesake sing demung nek kepetengen ngepi dhewe mesake nek kancane. Ya ora Pak Dik. Iya. Ngaturke napa Mbak Seragenan? Ayo. Nggih, seragenan. Kok ndak dinyek Mas Danang pitik kuwi terus. Ngapa to? Masa bojone Pak Dalan nyanyi dangdut. Ya ora apa-apa. Kowe dinyek to? Heeh kuwi. Ayo padune kono anu kok Bu. Padune kono. Padune kono ora seneng. Ndek mben cahe sing ndek mben penyanyi. Oh. Ora. Ya ngaturke apa? Ngaturke apa? Memanikmu. Memanikmu. Monggo Mas Nopal, Mas Janus. Nanjake Mas Nopal. Mumpung selo. Niki. Sesuk selo ora Mas Nopal? Heh? Sesuk selo ora? Mancing ding aja gelem, Mas. Sirku nek selo tak jak mancing ora. Ha iya. Yo. Apa-apa.
Jagat preng sliramu tansah